Kucingmu mbak apa ini sama nang gede? Lambu aneh gulung aneh. Anggur siapa mang? Sarul. Oh, Sarul lah. Oh, kamu sih? Balak tu. Yang. Cek, apa itu mang? Kamu sih dia mempakai yang aku. Iya. Mas, muli motor. Dalam mang, aku justru mas sama aku. Padahal aku itu. Nyalu. Gua anakku Sarul ni lah. Sejenis Sarul, apa pak? Gua naik mujurnya jo. Swi swi. Kau tak kau dua nyamper sapian. Artinya bersapi tau? Iya. Artinya bersapi di lunggas? Iya. Bisa tak joget ya? Bisa. Bisa. Tapi yang joget. Bisa joget tau. Kok joget? Saya mandi. Ini kodolah nangis dari nyako lho. Ini. Orang gati nang, itu tak cerpintir nangis. Cerpintir lawan. Ini jenis apa mas? Arif. Oh Mas Ari, sing golek-golek angel iki. Temanten ngenteni Manggolo ora terus. Ora ndang temu ngenteni Manggolo. Temu ngenteni Manggolo. Kowe ku jeneng ndi, Mas? Mangan nang ngri. Mangan tak mos dus. Mangan tak pegel nyapa ya. Mangan mangan pedus iki. Ya, aku iki golek ambet-ambetan nang ngri mong. Ambet-ambetan iki. Ya, pedus ae nyapur. Pawon ini sumuh ono ke lho. Lah iki tak omongi to, tak pengen mlebu pawon. Lah pawon dicetek kawo gedine diurup lah kok digo selek gedhi ya. Joget ya, Mas. Heeh. Joget aku. Joget. Hadroi, hadroi, Mas. Rungjang, rungjang lu gak salah, Mas. Gak sang gaya musik Mas ya. Tumpak-tumpak ono, Mas. Ya Allah, jane dhewe lho Mas tak bruki. Nah, joget aja jar. Joget toh. Nah, tapi kan teman kan bingung lo lho. Emang mau ngasih sama. Ah!
Ya ampun.
aja iso. Ayo iki kok jahane aneh lho kok ya. Sik jenengan kerjane apa? Macul. Alhamdulillah kreatif berarti Mas iki. Macul. Macul. Macul kok sabar macul iki bojone. Gak apa-apa Mas. Kuwi jenenge tandane bojone sampean iki wanita yang sempurna lho. Tenan ana lho wanita sing iso meteng lho. Contohnya aku ki umur 26 lho, cetawan lho, ora ya suci. Yes. Mas kamu, ya makasih ya Mas. Kira-kira pengen ini beli anak piro Mas? Kawe. Loro tenan? Kawe joso. Iku por kurmu kuwi ta ae kok iki. Iku sing entar sing buka. Pas nang iki joso piro tenan? Piro? Nek kira-kira siap nek beli anak 20. Mboten. Oh, ala sitoke iya, sitoke ora iki terus kepiye iki kok? Tenanan mau ngasih piro kok ya? Loro ae. Dua anak cukup, lanang wedok cukup dadi programe negara, program kabeh ngono. Mbake piro kira-kira ya cita-citane? Dari iki kok terus bayi telu ketenangan. Oh, barang ulang terus meteng. Mboten. Oh, bisa niki to. Nggih nambah nggih ben men ageng. Oh, ono. Sing ageng iki bojomu panae. Piye, Mbak? Anake. Oh, anake berarti sampean loro. Mbak ya loro. Apa berarti alhamdulillah. Bu, alhamdulillah sehat nggih. Bu, kula nggih badhe pamit. Jenengan nggih pengen gadah putu. Pengen pinten kalih yo 6 berarti mantan lanang loro mantan wedok loro duwe loro 6 jenengan ge pengen pinten pengen pulang apa pengen cinta lho yo wis engko sak katokan wis lan nemoke kan kata maksudnya dasaran ngono lho Mas. Sembah nuwun menawi wonten kelepatan ya nagungi samudra pangestani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini semanggulane niki rasa mulih. Nggih sampeyan wis para